Kanjeng Nabi Sang Guru sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Aneng Mekah lahiripun ing Madinah Madag Rasul Sorote pandang sumula amadang Wah. Mawur mangawur-awur-awurahan penyalane ngacurit kang maguru Tata kadya kula murutan srite turangga esti para kata enggang Kaca lelayu sabit Nuwun mangke Kakang Mas nimbali sowanipun ingkang arahipun Raja Mala kula nyadhong dawuh Kakang Mas
Yayi Raja Mala wonten timbalan. Wektu dina iki ndak awe. Ana ing Kadipaten Wirata kene. Apa kira-kira si Adi wis samapta ing gati saweging diri. Jalaran wektu dina iki wis tiba dina anggara kasih. Teges si Adi wektu dina iki uga mengko prethek ing srengenge. Si Adi kudu wis munggah ning blabar kawat Kendheng Waja Jangat Sinencang. Piye Di? Nggonmu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Apa ya pancen wis mbok tata tenan? Nggonmu arep ngadepi kelawan jago Sukasepuhan. Kakang Mas. Panjenengan menika sampun niyas dhateng ingkang rayipun Raja Mala. Menawi sampun kados mekaten, sampun meger-meger badanipun ingkang rayipun Raja Mala. Tartemtu ing sak mangke sepinten bobotipun jago saking Kasepuhan. Kula mboten badhe mikir ringa-ringa, kula tugel janggane. Mangkang anggra sesumbar mawa nindra bumi sing kumaludha kuntur katok. Lumembak penyu kangku mambang. Iya. Yen to pancen Sadi wis tata-tata samapta gati saweging diri lahir batin nggonmu. Nata babakan ya kuwi kowe kepengin nganakake adon-adon menungsa. Malah wektu dene iki aja ngasih kedhisikan dening jago Sukasepuhan. Luwih dhisik tak suwun supayane si Adi munggah ning blabar Kendheng Waja dhisik. Wah. Lah ngaten kula nyuwun pamit madal wasilan Kakang Mas. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi sak mangke saged unggul kridhanipun ingkang rayipun Raja Mala. Ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Raja Mala. Boy! Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nangkono makaya klarira wang Jakala Bilawa Raden Seta Kembi awake dhewe wis disiki munggah ning blabar kawat Kendheng Waja nadyan ta durung mlethek srengenge nanging supayane para kawula
padha ngerteni sartane padha mestani yen to kowe iki nadanto mung kawula cilik nanging labuhanmu mengko bakal gedhe tumrap Raja Negara Wirata. Yo. Wah, Raden Sita, Jagal Bilawa piye? Separana seprene aku mapan ing Raja Negara Wirata durung tau tatih pinanggih kelawan Raden Rajamala. Malah wektu dina iki urung munggah ning Blapar Kawat Kentheng Waja. Piye lah? Balawa ana palat. Mbok menawa ngenteni pladhing srengenge. Paman Rajamala, pamaning Kadipaten bakal munggah ning Blapar Kawat Kentheng Waja. Sapa kuwi grenengan kuwi? Aksara Jawi anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan ana Caraka tata sawala ping pindho padha jaya nyoping telu ping pate maka padha parat bel Sita Paman Rajamala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya le tak tampa le cah bagus ngaturke bekti ngersane pamanmu ing Kadipaten. Wae dian. Pengangkaku aku munggah ning Blapar Kawat Kentheng Waja jangan rencang sadurunge prethek srengenge iki. Supayane aja ngasih kedhisikan dening jago sing kasepuhan. Lah kok kowe wis metingkring ngene kene. Wah. Iki bakul-bakul urung padha teka, penonton-penonton urung padha ning. Wah. Kowe kok wis munggah ning kene lho. Nuruti dateng panyuwunanipun jago utawi sawung saking kasepuhan. Boyo rasa tumbak cucuan. Lho tumbak cucuan piye? Wah. Kowe sing ngage-age aku mbok gage-gage aku mbok susu-susu. Sapa sing nyusu kowe? Kowe ngono kok. Wah, karepku ngungku sik malah ngejak saiki. Lho. Ora ya ben disiplin ngono to. Saura-urane iki kowe iki peladen dalang. Wah. Lho, wah. Sita, wonten dawuh Paman Rajamala. Sapa kuwi ning mburimu? Lah kok dadi ning bocah nom. Mongko jenggureng semono gedene sajak timbang karo bobote pamanmu Rajamala. Mungkin dados ning kamuningan paman. Menika sawung saking kasepuhan, menika lari saking dusun Pejagalan majanipun Kyai Jagal Walakas menika pun Jagal Bilawa. Meng anak tukang Jagal tojoke dadi jago sing kasepuhan. Lah witekno nahi mboten wontenipun namung Jagal Bilawa menika. Wis kowe minggat to kono. Kowe minggat to. Ora sudi omongan kowe. Ben nadatan kurung prethek sene tak wiwiti konku tanding adon-adon karo Jagal Bilawa. Kula semanggaken paman.
tak omongi kowe. Rata. Kowe lho sing jenenge Jakal Birowo. Apa kowe sing jenenge Raden Rajamala? Yo. Wah. Teko kowe urung ngerti karo aku. Urung. Wah. Mergo gawe aku bendinane mung jagali kebo sapi dadi ora mangerteni. Sing dinayakane Praja Negara Wirata. Banget nggonmu ngias karo aku. Balawa. Raden Rajamala wi. Mumpung urung mlethek srengenge. Mumpung isih bangun tur urung akeh wong. Aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngendika apa karo Jakal Birowo? Tinimbangane urung kebacut. Wah. Tinimbangane urung kebacut. Kowe bali wae. Bali wi. Bali wae. Bali teges ora sasida perang karo Raden Rajamala. Kowe ngalah wae. Ngalah wae tok-tok. Kowe wis kalah mungsuh Raden Rajamala. Ngene, beseti lulangmu. Beseti awakmu ben kaya-kaya kowe wis maju mungsuh aku. Monggo jatine kowe mung ngalah. Kowe iki mung anak tukang jagal ya, Ndes. Kowe iki mung kawula cilik. Aku iki sesembahanmu. Halo? Aku sesembahanmu. Kowe mung kawula cilik, kowe mung batur, dibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe ora ndek kalungguhan apa-apa, ora ndek derajat pangkat apa-apa. Mula nek kena tak omong bali wae, ora usah perang. Ora usah tanding yuda karo aku, ora usah duel karo aku. Sakyatri sang kapirangu. Rinangkul kinempet kempedha sang retnaning bawana. Ya kita kang walang ati, ya kita kang kudu garing. Raden Rajamala Balawa wi. Kaget bareng krungu pangandikamu. Kagetmu? Wah, kowe iki senopati, kowe iki satriya. Kowe iki pebentenge negara Wirata. Lah kok mungsuh tukang beleh kebo, tukang jagal sapi. Lah kok sajak kaya-kaya jiring getih wedi mati. Piye? Aku mung tukang beleh kebo, beleh sapi. Yen to ditimbang karo menungso, mesti wae menungso ora gampang yen arep jagal. Beda karo arep jagal kebo, arep jagal sapi. Angele gampange, angele ora kaya nek jagal menungso. Terus karepmu? Wah, aku ngrasa kowe ngakon aku takon ngalah, aku takon mundur sadurunge kebacut perang karo kowe. Aku ngrasa kowe iki satriya sing ora duwe nyali. Aku ngrasa kowe iki satriya sing jiring getih wedi mati. Satriya mung tata laire, tata batine kaya dene tikus sing ora wani nek mungsuh kucing. Bajingan. Anggepe ming anak tukang jagal ngentel-ngelke parat. Hei, Balawa. Aku apa kowe sing mati parat? Wah! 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 Brakan kaya ngene kok.
Oh, sambat to. Wah! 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 Woi! Wah! Hei, tangi. Wah lah. Balowo. Kowe urung ngetokke yudamu. Kowe urung matek aji Jaya Kawijaya. Lah kok wis jempelang iki karepmu piye? Des, tangi. Ngombo kowe? Ngombo? Kowe urung ana perlawanan apa kowe jengkelang? Kalah diantemi karo Paman Rajamala karepmu piye? Raden Seta, piye? Aku tak takon. Piye? Apa ana ceritane wong nyambut gawe kok urung dingoni? Piye? Apa ana ceritane wong perang arep menyang perang ora dikon madang, ora diwene panganan, ora diwene ombenan. Apa kira-kira iso mikir? Apa kira-kira nggonku temandang iki mengko bakal iso bebelo marang Praja Negara Wirata? Si. Kowe mau ora ngokon poso to kowe mau? Kowe mau ngokon poso? Ora kena mangan, ora kena ngombe, ora kena sare. Poso wirak kanggone Ratu Wirata saknayangane. Aku iki dadi jago. Aku sing tok joki minangka jago sing kasebuan. Wah, aku ora mbok pakane karepmu piye? Walah, mbok yo ngomong mau to. Piye jangan kelompok apa piye? Mumpung rasul lho iki. Rasudi lho apa? Matura, engko tak samantake. Tak cawiske sing dadi pepinginanmu, Balawa. Aku mau njaluk apa? Wah, ingkung gudel cacahe 7. Yo. Wah, edan. Lah arep golek ning ndi? Keh. Wah. Ingkung gudel cacahe 7 mongko gudele putih teges gudel bule. Wah, edan. Kowe arep marake kere negara Wirata kowe. Gelem ya kuwi. Ora gelem ya wis. Aja nuding Balawa sing dadi jago. Ya wis, ingkung gudel cacahe 7 gudel bule. Yo, apa neh? Aku njaluk mbok bekakake macan kumbang cacahe 15. Piye? Macan kumbang cacahe 15 mbok bekakake. Dikelopok utuh. Ora usah dibeleh. Teges urip-uripan nggonmu bekakak lawan macan kuwi. Lah arep golek nang ndi Balawa? Lah arep golek nang ndi? Wah, gelem minangkani, ora gelem ya ora usah ngakon aku. Ya. Wah, jan. Piye meneh? Aku njaluk banyu sendang 7 genthong. Banyu sendang 7 genthong? Ya, iso nek kuwi gampang. Genthonge sing gedene 5 prangkul. Edan ngopeni kowe nguluhi wong rasulan Gelem ngaturke ora gelem rasa kongkon aku. Ya wis, ayo tak kanthi ning negara Wirata Balawa. Ayo ndi
Li bocah anak tukang jagal mau. Tak weruh. Urung apa-apa wis kalah kaya ngono karo aku. Lah kok ora ana beneke, ora ana glibete babar pisan. Balawa. Balawa rene. Nek pancen karep Prabu negara Wirata kudu ngasorake kridane Raden Rajamala. Wah! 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 Waduh! Wah! Wah! Waduh! Waduh! Wah! Waduh! Wah! Waduh! Waduh! Wah! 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 Alah! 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 Wadah! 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 Wah! Wadah! Wah! Wah! Sehop! Wah! Cahedan ki. Wah. Wah. Lagi tak rasani tak goleki kok ora ana glibete. Tak rasani kok ora ana kliwere. Wah. Wah, nendang rai mak tuwang rasane baya-baya. Untungno aku ki cah digdaya Balawa, Balawa. Ayo. Apa ming tekan semono kridamu? Apa kira-kira kowe ora iso ngasorake marang kridani jagal Bilawa? Kowe iki drajate Senowati. Kotan prabeda karo tikus sing wedi. Nek ketemu kucing wis kagan cangkem barat. Wah ayo. Saiki diwiwiti ngene padha aton-aton. Kowe ngejak apa tak ladeni? Kowe arep ngejak tinju. Kowe arep ngejak pencak silat. Aku mung manut mung ari nampani sing dadi kadigdayane Raden Rajamala. Yo. Lena pangendiamu. Jambak rambutmu. Kekrek gulumu. Kianjur ndasmu.
Awas kowe. Rene amaran. Wah! Jingkatke parat. Jingkatke basa apa? Ngagetke ya. Nggih, radong basa jingkatke. Ya. Ah! What? What? Ah! What? Oh. Hot! Wah! Isih kok pindho ben kacek. Ya. Ha. Aku mau kowe. Kowe ya kena, aku ya kena. No, rasakno. Ha! Kaya ngene to jaluk parat. Ha! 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 Hot! Alah, apa deh? Harus. Ha! Hot! Masuk nek ora nglakokke lakon iki ah. Wah, kesel tenan. Jane penak iso dolanan gong Cina. Ini gak kesel gitu. Melek. Atur nuwun. Hop! Hot! Wah! Hot! Hot! Wah! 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 Hot! Ah! Ah! Ah!
Kakak. Wah. Rasito. Wah. Yayi Raja Mala kuwi temper yudamu prajurit gotong. Ayo cemplungke sedang. Cemplungke sedang. Yo, ayo cemplungke sedang. Ayo, cemplungke sedang, cemplungke. Den cemplungaken wonten madyaning Sendang Watari. Nenggih Sang Raden Rajamala. Nalika semanten eling-eling sendang ingkang kedadosan saking ingkang ibu nenggih Sang Dewi Watari. Wekasan kaya-kaya dene sendang banyu ingkang ana nyawane. Sangka tresnaning ibu kelawan anak pramila kaya-kaya Sendang Watari den nglela lidung kuwandaning Sang Raden Rajamala. Nalika semanten kaya den mong, kaya den ban dening ibu kuwandaning Sang Raden Rajamala. Kayata dene wujuding ngilmu kang aran Aji Pancasanya Rawa Rontek lan sapanunggalanipun menawi taksih ngambah bantala tartentu sukma datan saged oncat saking raga tanpa beda kaliyan wujuding Sendang Watari. Eling-eling kuwandaning Sang Raden Rajamala cemplungaken wonten madaning toya Sendang Watari. Gregah kaya wong saka nindra trajang Sang Jakala Bilawa. Aku isih urip le. Wah!
Wah! Weh! Weh, kleru! Mangkahangro sesumbar mawalindro bumi gonjeng kumaludo kuntor ketok mbak penyukanku mambang ketiwasan ndara Petruk Bagong mlayu-mlayu eneng ngopo enten buta kok buta to, Kong? Enten Bima. Anu. Ora kowe kok gugup kuwi ngopo? Tunggake rombong aku kae dadi kisruh ya aku, Tru. Ah mongko kowe ndak tak ajak-ajak. Aku ora ngejak karo sing kepit dhewe kok. Ora kok leh metu kan kene rada telat ki ngopo? Kowe ora mlayu mundur. Aku mlayu bablas. Ah tak kira karep-karep ngapa metuhe ndara Prihatnala malah ketemu Raja Mala. Medane ana apa Petruk? Ketiwasan Ndara? Ketiwasan bi. Ingkang Raka Kundara Jagalabilawa kasoran kridanipun awit Sang Raden Raja Mala menika pendak-pendak dipun suduk mawi kuku kacamata Pancanaka. Mawi kuku Pancanaka niku mesti kalih Wadyabala Kadipaten Wirata niku mesti cemplungke teng udu kolam. Nggih, kaya sejenis kolam nika. Ning mboten enten mestere, Ndara. Nggih. Niku gumun kula niku. Kuwandaning Sang Raja Mala cemplungke teng madaning kolam niku wau. Terus banyune mak plupuk. Terus mara-mara niku jedul. Kamangka kula gumun lho. Kamangka niku sirahe Raja Mala kalih awake niku pun pisah. Merga dijagal dibeleh kalih Ndara Jagalbilawa. Gumun kula kok iso urip meneh iso dadi siji meneh. Apa kira-kira ana makna itu ya, Tru? Makna dungkulmu mlocot kuwi. Terus piye, Petruk? Lah ngene iki kula pasrahke Ndara Prihatnala. Perkawis sing ajeng dinapake kula manut mawon. Jaja muntap lir kinentat tuka yayasine pe yen sinapet mring sagedheng bel. Wah. Mbok ora ngegegeti. Masaku kok dumeh dadi bendara terus kaya ngono. Sing gedhe pangapuramu Bagong. Mergo aku ora nrimakake Kakang Balawa dikaya ngono kae. Ha mboten trima nggih pripun carane dibelani? Petruk, pripun? Jupukna jemparingku ingkang ndak sendhekke sumindana ing wit kambil kae. Oke. Edap. Sing anu nika ta, pucuke abang nika ta? Iya, nggih. Lho kok mboten nonton niku, Ndara? Tada kok ngendi? Kowe ngerti ra, Gong? Kowe engko ndelikke kowe engko. Ora, sumpah. Coba golek sik kowe kono. Meng goleke jemparing kok. Niki senes. Anu. Niki kok wah ketemu kaya kleru kaya karang kleru kaya maaf. Niki to. Niki napa senes? Iya kuwi Petruk. Ketemu nang ndi, Gong? Ya nang cerak jamur kuwi mau. Senengane kok kaya ngono lho, Lah. Nek pun kula aturke niki teng sampean pripun? Aku njaluk tulung karo kowe iso. Saged? Napa? Ning kula moh lho nek anu ngewangi sapi bayan moh lho kula. Pusaka iki cemplungna nang madyaning sendang sing dienggo nyemplungke kawandane Raden Rajamala.
mengko saka dayane pusaka iki ing mengkone pendak-pendak Rajamala dicemplungke bakal lebur tanpa dadi bakal gosong sartane kuandane bakal ajur Witra. Mengkiriyen sampean dawuh kalih kula bab perkawis ngoten niku resiko lho niku. Lire sababe apa? Mengkiriyen lha niku lho mun rame wong niku lho. Coba mongko cahene niku saya akeh sing delok. Lho. Mengko nek ngerti kawanguran Petruk nyemplungke sesuatu, lah mongko niku dijaga kalih pegawai dinas perhubungan ya, Truk. Ngawur. Kayak iki Wadyabala Nayaka Wirata kok ora. Apa? Heeh. Lah do nganggo setot tak kirane pegawai dinas perhubungan. Tuwas arep bayar pajak. Bayar pajak ning dinas perhubungan kowe ora. Pripun niku nek kula konangan moh lho niki. Ya kepiye gelem ora gelem misane ana dayane panah iki kudu mbok cemplungke dhewe. Alah. Mengkiriyen to? Niki rak panah. Iya. Panah niku lumrahe nggih di ngentenke, di ngisit petas ngoten niku lumrahe panah lho niku. Lah nek kaya iki panahe ora lumrah kok, Truk. Lah mbok dipanahke mawon to, dijemparke mawon to. Kalih diajar titis. Ora iso Petruk iki kudu pusaka baen-baen. Lah terus pusaka napa niku? Didelok saking anu napa niku wilahane ming niku gawean kajar to niku. Kajar-kajar dulu. Ki pusaka kadewatan Kyai Brahma Warastra paringane Wang Pikulun Bathara Brahma ora baen-baen iso nggunakake. Nggih. Lah terus pripun? Mergo nek kula nyemplungke niki dhewe. Niku mengke ora wurung kula mengkonangan kalih wong-wong Wirata nika wis ora sakokean gunem sing tanpa guna Petruk sawangan kridane bendaramu Kedhi Ratnala Petruk. Nggih. Akhirnya ya iso. Delok yo, ayo. Gotong. Ayo, cemplungke sedang. Cemplungke sedang.
Oh Yayi Raja Mala lah kok dadi kaya ngene sing dadi lakone Siapdi. Kowe tak semplungke ning majaning Sendang Watari. Pengajapku supaya iso walaya nirmala temah jati. Jati temah. Kowe iso maju mungsuh bala meneh. Lah kok jebul tak sawang kowe ora ndang jedul saka telenging sendang malah tak sawang kewandhamu katon ajara ngono Yayi. Yayi Yayi Kencaka Rupa wonten dawuh Kakang Mas perkara sing wis kelakon ndak rasa ora perlu ditangisi. Menika Rayi jengan dika piyambak tartentu menawi sak mangke unggul kridanipun menawi tanding lawan Jagal Bilawa tartentu mengke ingkang badhe ngukup negahe Wirata saketahipun pun Raja Mala wis ora dadi ngopo. Yektine wong yen tanduri gegayuhan mono pancen kudu ingkang dikorbanke. Ndak rasa pun Kakang wis ikhlas, pun Kakang wis nrima. Lila lega atinipun Kakang. Babakan patine si Raja Mala ndak rasa ora sandadak ditangisi meneh. Merga apa? Raja Mala wis tentrem ning papan panggonane. Ngono? Iya. Lajeng kedah kados pundi? Saiki ingkang kudu dipikir sarta ingkang kudu dipenggalih. Playune Bilawa kae doyak. Doyak. Hei, wong Wirata, Bilawa doyak. Nyat langeneng ala Langlenging driya mangu mangungkung kanduhan emang lir-lena tanpa kanen yen pan tulung
amengku sang Tyakupama Nalendra Mudha Om ora mengko dhisik nggonku nguyak kelawan playune si Jagal Bilawa kabeh padha mlayu keweden merga Jagal Bilawa mlebu pasar. Lah kok dadi ki ana wong ana pawongan ketitik saka sandangane iki kawula Prajanegara Wirata ora wedi malah methuki kelawan aku ki. Mengko dhisik ki sanak sira kuwi sapa teka ora mlajar teka ora wedi kelawan ingsun. Nun mangke Raden sesemban kula Sang Raden ndika Sang Raden Kencaka Rupa saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Raden. Ya kisanak tak tampa. Banjur sapa sing dadi aranmu? Kowe kuwi bocah saka ngendi? Inggih mugi dados ning ngawuningan. Mesthi kemawon ndika Raden Kencaka Rupa kaget awit kula mboten mlajar. Sareng kaliyan pelajaripun para kawula wonten ing Paredèn wonten madaning peken menika. Awit mugi dados ning ngawuningan kula mriku ingkang minangka dados lurah pasar wonten ing peken negaring Wirata menika Raden. Wila jagat pangestu wayah para jagat. Kowe kuwi lurah pasar ngono to? Inggih. Ya, mula ora mokal. Yen to kowe wani ngadepi kelawan aku mesti arep nanjike bab pawartane. Sartane ana perkara apa? Teka wong-wong padha gembruduk mlebu ning pasar kene. Inggih. Banjur sapa sing dadi jenengmu? Mbok bilih ndika Raden Kencaka Rupa. Sudi mestani dhateng jasad kula pun sada Dwija Kangka Raden. Sada Dwija Kangka. Inggih. Nuwun sewu wonten menapa teka sangjaning para nayaka negaring Wirata sami mlajar wonten madaning peken menika. Kangka wonten timbalan. Yektine nggonku padha mlayu gembruduk iki mbujung lawan pelajari si Jagal Bilawa. Mergo ndak rasa westu mindak culika kelawan adikku si Rajamala. Ning atase adikku Rajamala cemplungke ning sendang matari kuwi yen lumrahe mesti bakal urip meneh. Nanging ki mau kuwandaning adikku Rajamala lebur tanpa dadi ajur kuwandane adikku Rajamala. Lajeng kepareng ndika Raden yen to mbok keparengake aku arep mlebu ning pasar iki. Inggih tartentu semangga kemawon. Jalaran menika kebawat keprintah wongkon negaring Wirata. Kula menika namung kawula alit. Tartentu kula namung sendika ndederek dawuh ndika Raden Kencaka Rupa. Ya, ning kusik. Sadurunge aku lumaku ning dalan kene, aku luwih dhisik tak takon karo kowe. Inggih, Kadiparan. Kowe iki mung kawula cilik. Kowe iki lurah pasar ning negara Wirata. Inggih. Ning atase kawula cilik apa mokal apa memper? Derajatmu mung abdi, kowe mung kawula cilik teka nggunakake gelung keling kaya mangkono. Mangke riyin kula kinten babagan gelung kelingipun ingkang abdi menika mboten susah dipun rembang. Lho Gusti. Merga wong sing nggunakake gelung keling kuwi mung piyai ingkang kaluhurane padha kelawan kaluhurane para Jawata. Teges ngilmune wis buntas, sartane kawruhe wis tuntas, sartane wis tumus nggone babagan olah kridane ngopo wae.
kaya ta dene pendhita kae akeh ingkang gunakake gelung-keling merga kuwi maratelake sartane nandhake yen to ngilmune kuwi wis dhuwur. Lah kowe iki ming kawula cilik kok wani-wanine nganggo gelung-keling. Nuwun sewu. Menika namung ingkang gelung menika namung ibu kula. Rikala kula taksih alit kula den lela-lela dening kang ibu. Tumuli rikma kula dipun arambetipun ing abdipun Sada Dwija Kangka dipun damel keling kados mekaten. Pramila gandeng sangka bektinipun ingkang abdipun Kangka wonten ngarsanipun ibunipun Kangka tertentu kula mboten wantun angluwari wujudipun gelung-keling menika. Lho Gusti. Nek kowe manut karo aku, gandeng kowe iki kawula Praja Negara Wirata diudari. Nuwun sewu mboten saged diudari. Dilukar. Nuwun sewu Raden menika cihna tresna saking ibu kula. Kowe ngeboti ibumu, Kowe ngeboti ibumu. Kowe arep ngeboti ibumu. Ayo dilukar. Mboten saged dilukar. Mboten saged. Aku tak takon karo kowe. Aku sapamu? Sing ngandika menika sesembahanipun ingkang abdipun Sada Dwija Kangka. Aku ki sesembahanmu. Kuwi sing gelung-keling rambutmu kuwi ibumu. Lah kok kowe luwih milih ngeboti ibumu mbane sesembahanmu Kangka. Raden sewu-sewu kalepatan kula diageng pangeksani krana sangka raos bektinipun ingkang abdipun Kangka wonten ngarsanipun ibu kula mboten wantun Kangka wonten timbalan. Aku ki sesembahanmu. Aku sesembahanmu. Ayo dilukar. Mboten saged mumpung aku urung rada paripeksa karo kowe lho iki. Dilukar, diudari. Ora pantes kowe kawula cilik nganggo gelung-keling kaya ngono. Mboten saged Raden. Taunana windanana kula mboten badhe ngudari gelung-kelingipun ingkang abdipun Kangka. Kowe arep mangkot? Iya. Nadyan pejah badhe kula wujuti tinimbang kula dosa kaliyan ibu kula awit sampun pantun netel. Rambutipun ingkang abdi ingkang dipun gelung dening ibu kula. Oh, kowe njaluk tak rada paripeksa ngono, Kowe njaluk tak rada paripeksa. Ayo tangi. Kowe njaluk tak rada paripeksa. Kowe takon ngudari gelung-kelingmu kowe ora manut. Kowe nggunakake pawadan tresna bekti karo ibumu. Aku ki sesembahanmu. Derajate luwih dhuwur mbangane ibumu. Ayo. Saiki aku arep ngruda paripeksa karo kowe. Kula trimah pejah menawi kedah nglukar gelung-kelingipun ingkang abdipun Kangka. Yo. Tak lukar saiki waran. Duka yayasine pirisang Raden Kencaka rupa krana sang Sada Dwija Kangka wangkot. Datan purun nglukari gelung-kelingipun sang Sada Dwija Kangka. Pramila mangke arsa ngruda paripeksa. Usanyepeng gelung-keling ing sang Sada Dwija Kangka. Kayaning jagat gaweaning para dewa. Sang Raden Kencaka rupa sinapu dening dayaning Maruta. Woi! Wah! Wah!
Dewa pengayoman kula ngaturaken manuwun teka angka tasih dipun ayomi Dewa. Ayo doyak, kalau doyak. Doyak. Ayo doyak, doyak. Ayo doyak. Anjas mara are mami negarane salat 5 wektu jagat dewa Bathara jagat Pangestu-ngara. Wah. Mlebu pasar nguyak karo Bilawa urung kecekel. Ben tinggal rombongan mbok ya ben. Wah. Lah kok malah nemu wong wedok. Monggo tak sawang saka sandhangane iki ming abdi. Tak sawang saka busanane iki ming kawula cilik. Ketitik mung nganggo kemben kaya ngono. Mbok yo dibenake. Wah, nek nyawang kok kaya arep nadah-nadah ngono. Rumasaku iki ya ming kawula cilik. Ming abdi tak sawang saka sandhangan iki ora mewah-mewah banget. Lah ning kok piye sumunar tejane nganti gawe adem atine Raden Urwakenca. Bahaya. Mbok yo dibenakke iki lho, Jan. Nganti kaya jinggo arep jiglok. Dun mangke Kanjeng Adipati. Teka kula dipun mrepeki dening Kanjeng Adipati Rupakenca. Lho, wis ngerti karo aku. Inggih. Mboten mangertos sabab menapa ngarang kula menika abdinipun Putri Ing Wirata. Lho mesti kowe abdine Putri Wirata. Inggih. Kula menika mbanipun Gusti Ayu Tari. Walah. Kowe iki abdi Taman Keputren ngono to? Inggih. Banjur jenengmu sapa? Dalem. Jenengmu sapa? Dalem. Jenengmu sapa? Inggih, kula menika tasih midhanget. Walah. Wah, nyawang saka alise wong wedok kaya ngene iki mesti
geleman karo wong lanang. Nek ora ngati-ati ndelalah wis kelakon tak lamar bulna rondo anake 3. Wah, cilaka aku. Mboten. Kula menika sanes kok rondo. Lho, banjur terus apa? Kula menika dereng wonten tiyang ingkang mengku garwa kaliyan kula. Lho lah kok semono? Nek semono ki wis wah wis ora usah dirembug. Inggih. Sapa kowe? Jenengmu sapa? Sesilihmu sapa Cahayu? Kula pun Salindri. Sapa? Salindri. Rada nyedak to? Rada nyedak. Inggih. Wah, Bayu. Wah. Wah, jan wangi tenan kowe. Inggih, kamangka kula dereng adus. Lho lah yuk ngono kuwi. Wangi-wangine wong wedok nek ora ngadus. Mosok. Kula pun Salindri. Salindri kowe. Inggih. Oh ya ya. Tau weruh. Oh lah ya, Ya ya. Wis sing sok mberot ngreok kae to. Sanes menika sanes Salindri ingkang menika. Lho. Lah terus sing endi? Kula kinten boten perlu dipun rembag. Lah saiki ngene. Kados pundi? Kaneman Wirata kuwi mbutuhke prameswari, mbutuhke suwijining wanita ingkang sak mengkone bakal njejeri kalungguhane Adipati ing Wirata. Ya aku iki kelawan adikku Yayi Kencaka Rupa. Inggih, kepareng sing ngandika. Nek kira-kira tak boyong arep tak pundhut garwa. Kowe dadi garwaku, ya dadi garwane adikku. Kencaka Rupa ngono piye sago ora? Waduh. Dados menawi sak mangke kelampan menika nindakaken piyai 3. Iya. Istilahe trisom ngono. Mboten saged. Lho, ora iso sebabe piye? Awit kula menika sampun wonten ingkang mengku. Lho, jare urung diwengku dening priya sapa wae. Inggih, kula menika mboten dipun wengku dening sawijining tiyang nanging ingkang mengku kula menika wujuding Gandharwa, Raden. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosang retaning pamana yaki tukang walang ati yaki tukang Yaki tukang kudu garing. Wah biyu-biyu mesake timen uripmu Salindri. Wong wedok ayune kaya kowe kok ming trima dirabi wujude Gandharwa. Inggih, nyatanipun sampun sami tresna. Ning kira-kira nek upama kowe tak tembung ana ngersane garwamu sing wujud Gandharwa kuwi kira-kira iso apa ora? Inggih kula kinten boten badhe kelampan. Jalaran kula menika tresna kaliyan semah kula ki tresna kaliyan kula. Lho. Nanging aku mesake. Nadyan to kowe tresna nanging kuwi tresna sing ora lumrah, kuwi tresna sing ora wajar. Mergo lumrahe menungsa kuwi ya rabi karo menungsa, kewan ya rabi karo kewan, raseksa ya karo wujude raseksi. Lah kuwi ora lumrah menungsa karo wujude dedemitan kaya ngono kuwi. Nggih nyatanipun kula sampun gadhah raos tresna. Salindri, wonten dawuh. Ana ngendi papan durung bojomu? Mapane garwamu sing wujud Gandharwa ono mapane ono ngendi? Nuwun sewu Raden, badhe tumindak menapa? Omongi ora? Mbok kandhani ora? Nuwun sewu. Mboten saged. Mbok kandhani ora, Salindri? Tinimbangane aku ngruda paripeksa karo kowe. Tinimbangane aku senggiling karo kowe. Iya. Menawi sing ngandika Raden rupa kenca meksa. Semah kula menika mapanipun wonten ing ringin pojok beteng sisih kidul negari ing Wirata. Garwamu mapan ning ringin pojok beteng sisih kidul negari Wirata. Kasinggihan Yo.
Mengko tak pethukne. Tak golek syarat sira supaya aku iso methuki lawan garwamu supaya aku enggal mboyong lawan kowe Salindri. Amit-amit cabang bayi. Naudzubillahi min dzalik. Aku kok dirabi karo Raden Rupakenca iki. Saka kringete ambune ora enak. Tur aku krungu kabare jare ora iso suwe. Mula taun ana windanana. Aku ora sudi mbok pundhut garwa Raden. Mau sajrih nenggih risang Dyayu Salindri Pranadya dipun pundhut garwa dening Adipati Rupakenca miwasang Adipati Kencakarupa ngrumaosi mboten etis menawi piyai putri nindakan poliandri pramila goroh risang Dyayu Salindri tumuli matur bilih sampun gadah semah awujud Gandharwa tumuli utusan kelan Sang Jagalabilawa kadara kasarking mapan ing ringin pojok beteng sisih kidul negaring Wirata nggih Sang Adipati Rupakenca Pate kangira rekalane ngoni naga makikian kumambang katonku mabang wisanya manampa kisik manao cikra marang risang bayu siwi iki wancine wis urup surya mongko aku duweni penggawean kewajiban nggon kuatreng kepengin boyong mengku garwa kelawan Salindri bocah nglendi kae aku wis mapan ana ning ringin pojok beteng ring kidul negara Wirata. Gandharwa. Gandharwa bojone Salindri. Yen to pancen aku mbok keparengake ngepek lawan bojomu sing jenenge Salindri. Gandharwa, metu Gandharwa. Tinata tilamun katototan. Tan prayitna nggih Sang Adipati Rupakenca namung angambali animbali dhumateng wujuding Gandharwa ingkang dados penunggu wonten ing ringin iring kidul negaring Wirata. Tan prayitna nek semanten eling-eling srengenge wis saya peteng jalaran wis dumugi wanci surup surya pramila tan prayitna awit srengengenipun menika namung surem-surem ingkang anjlok saking pucuking awreksa ringin nenggih Sang Jagalabilawa jeleh kepatiri Sang Rupakenca wae
Gandharwa. Metuwa Gandharwa. Wah! Wah! Lho, Kakang Rupa Kensa. Kowe wujuding Gandharwa. Wah. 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 Aduh. Aduh. Gandharwa aku culuk. Gandharwa aku njaluk urip. Gandharwa aku njaluk urip, aku culuk. Wah, modar. Wah! Wah! Alah. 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 Modar tenan lho iki. Wah. Wah, elah. Wah. Wah. Wah, salah. Modar tenan wis Wirata ora ndek kekuatan. Senopati telu-telune wis entek kabeh. Raja Mala wis ajur. Menungsa rorik wis pecah ndase. Sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan. Wah! Kadya pengangin kokelandar sumabar iku saknyatane kenjang seret winangun lan nek arep lan ngrembaka kandha
kita karya bangsit pindho kumbangan saben taun. Sring Astina Maha Prabu Jayagana Dedem prabawaning ratri sasatra wis manjer kawaryan tan kuciwa kang nise manggap Srinarteng dalu Sinewaka sang Yabra tasih gelar ning Cakrawala winulat ngalangut ilir tandure
ya jagat pangestu ngoro. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Sawatawi Sangya Parasata Kurawa pirembakan wonten madaring pasewakan negari Ngastina. Malah Bapa Durna nembang. Nggih. Kula mbeta kaset pita niki. Kula nyetel tip. Ya, kajengipun anggenipun ngrembak babakan para Pandhawa ingkang samangke dados buangan wonten praja utawi wonten ing wana Kamyaka menika kajengipun mboten sepaneng banget kok nggih. Wila Kakang Durna iki jebul. Jebul wong klasik. Klasik Dik, Pak, klasik. Kula niku nek jejer mboten deg-deg kleng, niku mboten marem. Oh nggih. Kakang Durna nggih. Eyang Bisma kados pundi? Menapa kula menapa ingkang kepaya kedah niti mriksa piyambak wonten madaring wana Kamyaka. Mangenena bilih para Pandhawa tasih gesang menapa mboten anggenipun dados buangan wonten ing wana Kamyaka. Ngemuti wekdal ingkang kantun 7 dinten. Ari kalungguhan samangke para Pandhawa badhe telas anggenipun nglampahi hukuman dados buangan wonten madaring wana Kamyaka. Miturut aturipun Niyang ingkang wis ndak aturke mau lho nggih. Kabeh perkara kuwi diteliti luwih dhisik. Yen to pancen kula putu Prabu Jaka Pitana kepengin mangerteni kira-kira Pandhawa isih sugeng apa ora, lah mbok ya dipriksani dhewe ana ing wana Kamyaka. Nuwun sewu lho nggih. Nek miturutipun ingkang Bapak ing Sakalima kok mboten sah. Liripun kados pundi Bapak? Wong Pandhawa dados buangan wonten ing madaning wana Kamyaka menika sampun dados inggih menika aturipun para Pandhawa piyambak sampun dados tali asih inggih menika prasetyanipun Kurawa kaliyan Pandhawa nalikanipun sami kawon main dadu tumuli Pandhawa dados buangan wonten madaring wana Kamyaka. Oh, Pandhawa ora kajen, Pandhawa mboten kajen. Dados buangan merga kalah ngeslot niku lho cobi. Bapak turu kasinggihan Nggih. Pramila mboten sah, sampun. Kendel kemawon wonten praja negari Ngastina. Tartemtu ingkang Bapong sakmangke ugi sampun nyebar telik sandi paya kinarya angulati wonten pundi duripun para Pandhawa menika kinten-kinten konangan kawanguran dening sangjaning para sata Kurawa menapa mboten anggenipun dados buangan wonten madaring wana Kamyaka. Anak Prabu, aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging pakara apa kencanane isine donga tatulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima niku bagianipun dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana wonten madaning datuling praja negari Ngastina pasaru pelajaripun nenggih prantanipun nalindring Trigarta niki Sang Prabu Sarma sekawit pinggandaning Ndatulya Praja Negari Ngastina karya Cingak Sangya Parasata Kurawa. Anut lakune Kurawa ingune elingana matine risang Abimanyu. Nuwun. Wah.
katon lir kenjang alis risang mawe kandrung sabaran katulwa kermoyak mayek saking jas balewara ing jagat pangestunggara ora pangling ingkang prapta ana ing ndatule Prajanegara Ngastina ora liya kadang ingsun Nalendring Trigarta Prabu Susarma Yai Prabu padha kinandhenan raharja saswane Yai Prabu Susarma ya Yai Prabu Susarman ana ing Prajanegara Gajah Hoya nunamin pasangkali mantabe tinebena nglodhe demawing tawang-tawang Koko Prabu syukur piragi sewu bilih pantuku tasih kemutan kali ingkang rayi Trigarta pun Susarma ingkang rayi pun Susarman yo Yai Prabu Susarma ana wigati apa ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pepodo padukan Kanjeng Koko Prabu Joko Witana yo ingsun tampa sajak sumengko nggonmu bakal matur ana ngersani ingsun aja duna dungkap Marata diage aturna kang tetela wedhara Yai Prabu Susarma namung badhe caos priksa tuwin caos uninga aturane wonten ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu mugi dados ning kamuningan bilih ing sakmangke negaring Wirata sampun boten gadhahi kekiyatan malih awit tiga-tiganing senopati ingkang dados tetuangganing Prajanegari Wirata inggih menika Raden Rupa Kinca, Kincaka Rupa kalan Raden Rajamala. Sakmangke sampun sirna marga layu kapuping rana mandala gawit saking pangreka dayanipun ingkang arahi ing Trigarta. Pramila saking mriku kula suwun kados inggih menika pangandikan perjanjen ingkang sampun kelampahan menawi wonten murganing langkon negari Wirata ringke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe mbedhah gelar jajahan negari Ngastina dumugi negari Wirata Koko Prabu. Wah, jagat pangestunggara Paman Darya wonten timbalan mriku kados pundi perkawis kados pekatan mriku paman lha nggih nek cara kula pun gek dinyangi mawon awit nuwun sewu negari Wirata niku jajane jembar negari Wirata niku menawi sakmangke dipun dadosaken setunggal wengkonipun kaliyan wengkon Prajanegari Ngastina tartemtu ing sakmangke anggenipun para kawula sami badhe mukti menika langkung gampil anak Prabu jagat pangestunggara Yai Prabu Susarma kula wonten timbalan Koko Prabu Marata diagendak suwun supaya ning ngirit wadyabala segelar sepapan ngepung wakul binaya mangap negara Wirata mengko bakal nganti perjurit saka negara Ngastina ya kuwi Rasata Kurawa ora kantun perjurit ngawonggo monggo kula dherekaken karya wangsit benda kombang ngajabeng tawang susu angin ngending gone Kumbayana kula wonten dawuh penemban apa kira-kira kowe sarujuk yen Tana Nalindra ingkang wani nerak macak nerajang waler niripun kados pundi Prabu Susarma menika nganti dumateng anak Prabu Joko Witana badhe mbedhah negaring Wirata lho la iya negara Wirata kuwi rak kagungane pepundhene awake dhewe to. Negara Wirata kuwi rak kagungane
Sinuwun Prabu Matswapati kamangka kuwi taksih eyange para Pandhawa ya kuwi isih eyange para Kurawa. Lah nek nganti dumadi lakon sing kaya mangkene iki sapa sing tanggung jawab nek ora wong tuwa-tuwa kaya ingsun karo kowe iki Kumbayana. Oh, mangga kula dherekaken merembah. Tete kanapa sumara cita anggara kara Buddha Mai Saraswati mintuna ekati tricatur wansa sacapta astana wadasong sira ingkang goro-goro sayekti amung kinaring ngurmati wijel pasangya para panakawan nangge Sang Lurah Semar Badra lan ora kalih kula Petruk kantong bolong Semar Sang Lurah Bagong ingkang sami gojekan madane ngalas para Ramba